Thank you.
toko pitona nenggih negeri pundi tokang kai kwadi toso purwo. Eko sawiji adi luwih doso sepuluh purwo wiwitan. Lajeng kathah ditaing dawaing ing kasonganing atasa kasongging pertiwi kabeh ing samudra. Kathah ingkang samyang kula laras nanging pangkadi nagari Ngastinaya negara ing Gajahaya liman benawi ing Kujanggala. Kula winastana karya Astinoto ing ngene ketatoning Prabu Astimurti Gajahaya kang yasa Prabu Gajahaya. Puru Janggala ingga mangke maksih dadya sasananing para darah kuru. Yen upaya satus panantuk kekalih sewutan jangkep sedasa ramuka mongko bebukaning carita dasar nekara panjang apunjung. Osir wukir gemah taripah loh jinawi karto toto rarjo. Pandang tawa kutapane punjung lur kawi balane pasir samudra wukir gunung negara Ngastina ngungkurake pegunungan. Ngiringake bengawan ngenaken pasabinan miwah ngayunaken bandara nagung. Kembah kata poronang kudo kang samya lumaku dedagangan nang lusur tanono pedotela petanono sang sayaning margi aripah kata poro jano monto negari kang samya katem. Apa bali wismo salah peting kita nagari Ngastina jejel api betul masalah bentuk kecebun taritis papan biar kapi marupa. Syukur kang sarwati nandur jinawi murakang sarwati nuku parko poro kauleng padusunan munggul pangulaing tetanen ingon ingon kebo sapi pite iwen panono pinancangan bayi magaring panonan manci bengi bali marang kandangi dewi dewi. Rarjo tebih para muka kalono poro mantri bupati kontap kautamanik putus marang wajib mangreng rojo bidak songorim pating kaurus pantendat dan nyambuti daya kuluraning singoropati marmane negara Ngastina jenengan empuh bebasan gedo bore padang jagate dhuwur kukus sado kuntaran ora ngemuake kanan kering kewolos nadjaning projo maha projo kata ingkang samya tumungkul. Palinawan karana bandha yuda mung keyungyen marang pepuyaning kautaman bebasan kang telak samya manggung kang tebih samya mentiung masuk kulit bekti glondong pengarengan kal guru dadi menang tenutap lo dudu ing sangota dudu lo mau Prabu Kurupati ya Prabu Joko Pitono. Prabu Jaya Pitono Gendari Suto Tripamangsah Destorastrak Mojo Iyo Sang Kurawa Indro Mula jujuluk Prabu Kurupati Narendra Ning Poro Darah Kuru Joko Pitono Miwiti Joko Nengenake Pamujo Jaya Pitono Rosoeng Pamujo Gendari Suto Sutaning Dewi Gendari. Tripamangsah lair sang noto dampit tetigo Kurawendro Narendra ning poro kadang Narendra berbondo berbandu berbondo tegese numpuk prana bijis pesugihan ning Prabu Kurupati bebasan sak perteloning jagat berbandu tegese sugih sedulur mengolo tatate sawetara denyo kirang marsudi ngleh tata krami apa tandani kadang satus kang samyantana
ing gugung sakar sanilamira kladuk tenyang gadhay ambak sumongah sesongaran ati kang adigung adiguna ngendelake dupe kadang nata pinatur. Yen tok inungguna wiaring jajani waluring kaprabon sarat sritarana pedhote sinigek pinunggal kang murweng kawin ujuri sajuga sang apa tetak siniwaka. Tumis tinggil binatara-tara lenggahing dampar tenta ingkang pinalipet kantana pinatik nawar narinemean babut perang medani. Sinebaran sari-sari kinondo wedo cepat kasturi binarepek sanggyaning para inya biyada badaya srimpi manggung kapanggung saka paloro-loro kang samya ngampil putraning keprabon. Banyak dalang arta waleka katumas sawunggaling dipanggo kang sarwarna kinebutan aring manyura kanan kiring sumarbak kandane sang nata dumuking panguraan. Sirna kamanungsane pindha cala teng arka maruta anenggih sang nyuwang prapantana ngejawantah rep sidhem permanem. Tanono stawaning walang awise kekodongan tanono ebah samirono tanono lumampah ingkang kapiar suamung saling abdi kriya kending yang kemasan kang samnya lambut kardi pating tareng kelingimbal kancil irman drogo amin buya sri seneng pasewakan. Sinten ingkang kaparing asyun tuwu punika sang mantri pangarsa patih wasesaning praja Astina kapernah pamantining sanapa satruing palasa denar. Awasta Aladen patih Arya Sengkuni ya patih Arya Sumantri Gantal patih Suwela putra ya sang Gendara Desa. Dening nganjat jari lenggah kaparing ayun lah punika pandita ing suka lima ingkang peparap Maharsi Druna Yarsi Kumbayana. Ya sang Barat Waja putra. Sumawana pisawane Rayinata satriya ing tirta tinalang. Juru paniti sastraning praja kekasih Raden Kartawarma. Otorita jroning lenggahan sang nata dangutan keparengan ngandika labet angan tosi. Wiya sing aturipun ingkang paman Arya Sengkuni ingkang pagedonganipun kautus anglamar Dewi Setya Bumo mring nagari Lisanpura. Mula tupi wis kawuryan ngadhep adoh ing awit celak anggung rinaketake teka mangkono pangudyas maraning griya lamun ta dereng kuwi jeling lisan. Oh,
sampeyan lintang sasong to kumanyar Mangrenggorumeng urin mangken tanpa sireng alap nikan omah tekwan sarwa mani wengnya sinawong sinuti unggan panuati mermangan lano tok duryudono loko tripamangsa e
tong lengkatin engkang awan sopo sopo nikeng astino samantoro tekeng tekal kurun arar yo kresno aku niro para suro makan wajono kodulur narado popangge heniko tumurungeng karso sa parati toloiwo sangat bupati paman paman Haryo Sengkuni paman kalau lo nun wonten pengendika ingkang adawu jeng patu kendro nimbaling kang popeng kepatian kalau nok nun paman marmane si bandi si paman aduh manirawi telak sang soyo maniro raketaken ingri kalenggan punika jeneng maniro dering kepareng andang wing bab aleh totor harjaning projo semkaning manah mboten saged tak ampah malih doyo-doyo jeneng maniro kapareng andangu dateng pakeniro si paman enguni pakeniro si paman maniro kengken sowan ing nagari lesan puro ngaturaken nawala panglamar unjuk paman Prabu Setyajid ingkang surasing nawala anyebataken wonten kaparenging penggalih paman Prabu Nglesan Puro anglilaaken putra putrinipun inggih punika Yayi Satya Bumo minangka dados garwa sisyanipun pepunden maniro ing Sukalima Bapa Druna paman paran wartane pakeniro si paman tumenten atur katerangan jrih kawula ing ngunia mundi timbalan paduka Gusti kula Kanjeng Sinuwun amundi nawala panglamar ingkang kunjuk sinuwun ing lesan Pura Prabu Satyajid dupi nawala sampun tinar buka wekasan katupeksa sami sakala kawis tinggal amun erna ing penggalih katitik sumeh pasmoning wadana menggah dawuhipun ingkang paman sinuwuning lisan pura panglamar saking negari Ngastina ing babagan kakang panemban Druna Nedya mundhut garwa Dewi Setya Bumo lair tusing batkos ingkang paman ing lisan pura sanget urmajeng miwah daat mangayu bagya nanging reneng purba kasta dining sinuwuning lisan pura Wasisa
wontening kang nglampahi. Mila dereng wonten katerangan ingkang gumathok dawuh pangandikanipun ingkang sinuwun ing lisan Pura Prabu Setyajid. Panglamaripun Kakang Pandhita Druna katampi inggih dereng, katampi inggih mboten. Miya sing pangandika sumene salebetipun sabto hari etanging kalenggan punika menawi sampun tetela wonten sarujuing manah talon temanten pawestri lados Kakang Panemban Druna. Paman Paduka sinuwun ing lisan Pura tumuntenedya utusan salah satunggaling tundaka ingkang supados munjuk uning ngarsa Paduka jeng Padukendra. Andra ingkang puspitorum hasiling samironom re mangu-mangu raos ing jasmanira dupi midanget atur pakeniro si paman prayogi semeneo saking sartawis kalok-lok-lok nuri mboten langkung istuaken dawuh Bapa Druna wonten menika ingkang dawuh Kanjeng sinuwun imbaling teng Bapa ing Sukalima arah ning kapareng teket lenggah dengan tiga Bapa Druna lan paman patih harus ngkuni mbok menawi sampun mboten badhe tido-tido malih midhangetaken dawuh pawangsulanipun paman Prabu ing lisan Pura ngkat anggen dengan tiga kepareng badhe palakrama dawuh lan yayi Dewi Setya Bumo sabab sanging menika sampun ngantos ing binjang wonten satunggaling perkawis ingkang ngeling semi sadereng saksampunipun dengan tiga Bapa Druna kularak dateng lisan Pura menapa sampun kasaring kanthi kaweninganing penggalih anggen dengan tiga badhe kepingin palakrama dhaup lan Yayi Setya Bumo malah kalah. Nulis semanulis meranti kentas walah gimbal manyar manyar jogret jogret prit gantil buntute joglo menawi bab menika mbok menawi mboten perlu kadangmu malih jalaran kawningan sinuwun anggen kula kepengin palakrama lan raja putri ing lisan Pura Dewi Setya Bumo menika mboten sabab saking namung kengguh awit saking memanising wujud miwah sulistyaning warni nanging dasaring manah kula kepengin saya ngiyataken adeging negari Ngastina ingkang sepisan
Mbok menawi paduka ingkang sinuwun sampun mboten badhe kekilapan malih. Bilih Prabu Setyajid menika kedawin Dewi Setyabama ugi kagungan putra kakung calonipe kula inggih menika pun Dimas Setyaki. Mongko kalau kengrat Setyaki menika satunggaling lare nem-neman ingkang sekung miwah ingkang tegen sarta tekun anglantih sarira olae ngayuda miwah tetep dados bebetenging praja menawi kelampahan kula dhawuh kalian Dewi Setyabama inggih kalih-kalih gati tiga-tiga damel liripun sepisan kula menika mboten kedangon anggen kula dados duda menika sepisan kaping kalih ame rapet ing arenggang bebasan ngumpulaken balung apisah nguntumaken daging kang renggang hantausipun negari ngastina laning lisan pura dungkap kaping tiganipun saya badhe amlai kaluhuraning praja ngastina jer paduka Narendra Linangkung bebesanan kalian Narendra Linangkung monggo mbok menawi angger sampun mboten kewaran malih bilih Prabu Setyajid menika ugi Narendra kadanging Narendra. Narendra kadanging Narendra. Ugi menika kapernah bapa paman dening para Pandhawa teksipun menawi kelampahan kula menika dados kadang naksanakipe dening para Pandhawa. Babakan jangkaning dewa tartamtu badhe wurung, mboten wonten Bharatayuda Jaya binangun. Purun mboten purun para Pandhawa sami nrimah. Namung mangken wonten negari Ngamarta mboten badhe ngudik negari Ngastina. Awit perkawet kalian kula menika kadang nak sanak kaipe dening para Pandhawa. Menika bab 3-3 damel. Sik-sik Kakang, kelilano aku tak nyelani matur. Ya Kakang, kowe arep ngopo? Amarga bebrayan kang asipat jejuduhan jejere dadi bebujuan kuwi para winasis wis padha paring dawuh kudu nggunakake petung-petung kang trep. Kakang Panemban Druna kelakon mengku Dewi Satyabama mau nggunakake petung paugeran apa? Oh, natal. Patenmu kowe maido to. Anane pun kakang derbe karekat, derbe niat mesti wis wani nyembatani samubarange. Aku kepengin dawuh karo Dewi Setyabama mau petungku telung perkara, yaiku ing sinebut Sri Kitri Werdi. Coba tegesno siji-sijine, Sri kuwi apa, Kitri apa, Werdi kuwi apa? Sri kuwi ratu. Tegese besok yen aku anak-anak tetep bisa dadi pangayoman. Utawa bisa dadi sawijining manungsa ingkang pinunjul. Kitri wiwit gedhe sawijining perlambang bakal sugih rejeki. Werdi kuwi tegese erden, kowe ngerti erden kuwi sugih anak. Dadi telung perkara petungku mau mokal bisane mrujut mesti kabeh kasembadan. Iya kuwi bab petung paugerane dudu banjur utangane poraspo. Bab sing endi? Mbok menawa wis kalumrah lumahing bumi kurping langit. Wong anak-anak kuwi kudangane samangsa mantu sepisanan. Manten ketemu dilenggahake ing pendhapa. Para kang rawuh jagong padha nyandra, temanten lanang kaya Bathara Kumajaya. Temanten wadon kaya Bathari Ratih. Upamane Kakang Panemban Druna klakon dhaup marang lisan pura dilenggahake ana pendhapa dirawuhi para tamu raja sewu negara. Iya yen temantene putri genah wis karuan kaya Bathari Ratih. Lah panjenengan iki sajake kaya Bathara sapa? Kuwi rada angel dicandra. Aneng aku ora dadi catetan karo kowe ngono. Amarga sak temene wong bebojoan kuwi ora bisa dipaksa saka sak ndapane kang lakoni.
Yen wis padha sire wis padha senenge, najan aku iki kempong pelet jamuluwane bebasane. Lah ning rumangsane Dewi Setyabama aku kaya dene maksih dicokok tumaruna. Ora perlu tak samarake, ora perlu tak kuwatirake. Ora-orane pun kakang ora bisa nyambatani samu barang marang Dewi Setyabama. Iya, kuwi bab ingkang kaping pindho, kaping telune. Perkara yuswa, umur kok. Sak ora-orane umure kuwi nadyan ora barakan. Lumrahe sepuh sing kakung. Iya bener to aku. Mung oke-okee kaceke kudu 3 taun. Kudu 3 taun apa 4 taun kuwi wis nyengkok. Kuwi wis kegolong bisa runtut ing atase etungan umur. Monggo kakang Panemban Druna kuwi karo Dewi Setyabama munggo umure ngono kepernah apamu kira-kira. Omah ta dhembok ana kene. Ngono. Perkara umur kok ana dhembok. Sing tau ki padha senenge, ngono. Ora kurang-kurang wong sing ngumpuli aku tuane nggih bojo bocah ning bisa nyembadani. Ora. Ora kurang-kurang wong sing tuane ngumpuli aku nggih bojo kapernah sak duyute. Nang bisa nyembadani ewa dene panita mau yo bekti lagi marang kakunge. Sebab sikapku yo nanggung Allah becike marang garwane. Ya. Tata kabeh banjur paugeran kang angka telu kira-kira kang tok dawake nyembadani mau upamane apa iya telung perkara hayu hayem lan hayom wala iki jarwa dosok hayu hayem hayom hayu kuwi apa hayu kuwi slamet aku bisa kalih slamet ing garwa mukalamun karaku banjur serik kang serta mukalamun karaku banjur sujanan luweh-luweh mesti senenge marang aku amarga yen kelakon aku dalem karo Dewi Setyabama aku prasetya muga-muga sineksen jagat sak isine ora bakal lunga saka omah sak jeke ngono kuwi tak bisa ayu bisa nyelametake rasane mamaton ayu bandur hayem wah ha kabeh ha po a ha kena a kena mitra kamu nulis ayu slamet hayem saiki hayem aku kan sah bisa gawe katenterman. Aku percaya yang perkara Mas Picis Raja Brana negara lisan pulau ora bakal kekurangan ini muka kurang arti marang panggito dulu kang lebeng kawah buto sing ilmu upamanya no beko kang sarto rewere karena aku sak wanti-wanti bisa tak neng meni bisa tak yem-yemi sarono akeng kawah kang sarto ngelmuku oh syukur nah. Yang pola wanita bisa luluh kuleng penggalih mung sabar dituturi nganggo kawah lan ngelmune kakang Druna wae aku malah melu bungah wis ndakake mau ayu ayem banjur ayom ayom apa ayom ayom kena ayom kena lho salah siji ngendah ayom iki sing ngayomi aku bisa ngayomi dasar ngopo lho dasar kok aku sempat to ngayomi ngayomi ora sanu barange bosik to konon sewu ora jeneng kok memoyok sugeng panjenengan iki ana negara Ngastina rak ngayom kok areng ngayom iki syarat apa sing tak nggo ngayomi ora lha kok tau kabeh perkara boro pites negara lisan boro kekurangan ning aku bisa ngayomi iki tegese aku bisa nentang akhir rasane wong madan oh nah aku malah tambah siji panjenengan mau hayu hayem hayom siji ngkas hayam lho apa iki ayam kuwi lho takokno sik hayu hayam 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 iki titik ngene lho iso dimajakake titik lho ora ngono sing tak karepe ora kok kakang Druna tak pitikake kuwi ora muga-muga pudiku besok samangsa kelakon daup karo Dewi Setyabama kerukunane kakang Pandita Druna lan garwane kaya dene jago karo babone ngene sangga rukune nganti kala mangsa ora mawas papan. Yo, apa tuh yang bawa aku ya? Kau jadi tombol sing ora-ora, sing tak karpat ora malas papan mau pamane, butuh gandeng astane, butuh ngeto ake katresnane, apa yang pinuju tindak tanilane digawa ake, ketuane digawa ake,
ana pengarepane wong akeh apa-apa diladeni lho kuwi ra sangka tresnane marang putri. Ana ora mesti ngono. Lah iya ya syukur. Dadi mau papat ngono ta. Hayu, hayem, hayom, hayam. Banjur sak durunge mangkat sinuwun prilana paring dawuh babar pisan. Areneng calon temanten putri menika dasar maksih kenyotor Sulistya ing Warna putraning Narendra Gung Binatara. Supados temanten sange negari ngetina binjing menika mboten ngeling semi prayogi kedah dandes cara menapa. Nggih. Menawi saking pemanggih kula perkawis busananing temanten menika sampun wonten-wonten pinten perangan wonten penganggen ingkang cara kadiwatan wonten penganggen dasaan wonten penganggen trap-trapanipun langen arjan lan tigang perkawis wau pundi ingkang kedah dipun pilih dening temanten kakung ingkang saged trep kalian sariranipun Bapak Drona. Lah kakang midhange dhewe apa sajake busana sing dikersakake cara kadiwatan tegese cara kadiwatan kuwi jubah dawa klembreh tekan siti akeketu dulban kang sarta amung gunakake lancingan panjen polos ngagem tanila tinaretes barlian lakune kudu ora ngambah lemah kuwi piye ora bisa aku cara kadiwatan mrene aku kudu lemah dadi ora cocok tasan tasan kuwi piye tasan kuwi ngligo slira ngagem kuluk kanigara paling setinde boro nyampinge dodotan kalbu tranane kaya gemagemaning kanarendran wangkingan ladran nganggo enten-enten sekar melati piye sama kami iya ini bawa kami ke cak ikaku aku larian kegere panunen jadi ora kerso basahan basahan ora kerso ya ngendak ketok ikane kegambangan banjir rongko telu orang narjan ayo wih yang gue gue sing di wih dia mau orang narjan gue ngagem destar tapi aneh si domukti iya cocok kose urung rampung kok ngagem rasukan kemeja putih dasine kupu tarung kelambine binuka ing arep mburi dikrowak singgo adon-adon duwungan nganggo sabuk nyampinge wiron sawitan karo destare ngagem selop aku ngakuni nang wayang lho aku ngatrape biye ngo kamu ya pajak wong sing umure kaya aku mang wayang ngono kuwi lho lah tolong perkara mau sajake sing tok pilih sing endi aku muat wong sono sak hormate sing tak kate sak hormate kuwi mau ya aku sawi jeneng brahmana dadi manten ya kudu cara brahmana lah iya ning rak jenenge kakang pandita durna mau urung nglenggahi sawi jeneng temanten apa mau sing tak pilih sing gawe dhewe mau langen arjan iya nah terus para wis temawis durung burung tuku aku banjir rasuan rasuan belum tandak ke sabuk sabuk urung eneng gunku nah jarik lah yang jarik panjang panjang orang dia selop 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 nanggu aku lho lah, jadi mantan ini gegaran mau apa? Kecoba gegaran tekat blak-blak aneh kan di kutungan sih kamu gegaran ya wis, mengko gampang aku sih ngerakit lah, saiki perkara tumpaan di rembuk pisan iya
Tumpahnya apa? Gajah. Gajah aku ra kulino. Wen gajah metu aku dikibatke tiba malah koyangan. Turangga teji saka jagat kidul. Gedene udakara separon gajah dhuwure sak detek sak pengawe. Pamriye saka ngendi-endi bisa katon. Yen kuwi mantane lanang. Aku numpak kuto teji. Yen kuwi jane bandang aku bisa mekak ora urung aku malah kisinan. Ora. Apa kuda katangan sing mung sak tempe dhuwure? Kakang Durna numpak ora sah nyengklak karek mak trengkreng ngono wae. Coba playune rindik mengko ya ora sah rekoso parane numpak. Aku iki mantan aja kok dolanan. Ora. Mantan kok nang kali katangan iki piye coba? Aku pengen numpak sing bisa dileh diri katate diundhakake mung sawang aja to. Amun sawang Sasmita. Bisane aku numpak ora kesel. Wong-wong bisa nguripe iki mantane lanang. Piye? Oh ngono, lah iki ana reka daya. Tayoga numpak jali. Ning ora nganggo tutup. Jali dibuka. Numpak jali ora perlu lenggah, ndak kesel. Sarean wae. Ya. Numpak jali sarean dipikul wong papat. Muri diring para brahmana ngobong dupa karo mudi sesanti kuwi apik banget. Aku yo ngeca piye? Oh jane baten-baten iki sing dhewe ora gawe siapa wae ya. Ora numpak apa-apa kok ora kersa jebar ayo ngewohke ngono. Ih, mangke tekap kula. Apa? Bab menika prayo kirim nembak ing wingking. Jalaran Titya Negari ngasti ngomboten kekirangan mangpil prayogi Popo Truno kula tau sing ngampil rata inten ingkang turangga wolu sampun ngantos kirang luhur temanten saking Negari Ngastina. Iya kan sak dereng lan sak samunipun ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami. Yen aku meling marang Yayi Pati Arya Sengkuni kabeh teng Kurawa kena ngarak mung siji kang ora tak parengake ngarak sapa? Anakku si Aswatama. Lho, tapi aku kok kewo ini ngatasi anakku semuanya gede yang tak pikir kok aku isi kepingin dibuji meneh orang apa aja yang dibungkan nake apa aja yang dikain nake. Lho, ya jangan no malah ngiras pantes kan gue tepuk rodo wah bapak aku semuanya kok isi dati manten besok aku tak tiru-tiru lah ngono ta. Opo aku mau jane lair batine nenyek daraku, ora coba. Kowe ngerti marang gendange Pandita Durna. Mengko nyatakno yen aku kelakon adar karo semanten wadon. Tak balang suruh ora nyembah drama aku tak jeruke wonge. Iya ya, syukur muga-muga kabeh mau kasembatan ning sambi kala. Paman Senggundi, wonten pundika ingkang adau? Mbok menawi sampun cekap semanten ingkang samir nembak ingkang perlu rening sampunan dungkap dalah dinten semenenipun Paman Prabu Nglesan Puro samangke Paman Sengkuni kabareng apa-apa ing gati miwah ngrakit upacara kinarya pangarak ing temanten sampun ngantos ing bendang tumugi negari Lesan Puro badhe ngeling semi. Allah kok non lagi mutan lagi datang sedih kau ngista akan bau mewah paman. Poro kulawa tipun kanti opu parno kang podo merosip bojeneng sun kundur ngedatun. Kalau rok rok non lagi mutan lagi datang sedih kau ngista akan bau opo drumno. Wonten pun lagi kau ngeda bau. Suawi kulo kanti manjing salah peting sasono busono opo drumno badhe kulo busanan itu rok nganten. Nih, sak dereng lan sak sampun pun ngatur pinggeng panun tanpa pamis sawing ngger kula dherekaken. Paripurna sabdane Sangata Sasmita kundur raton. Kedak jog saking palenggan dampar bento biak ngarsa tangkep samir rapeting muri. Kegriyongan lamun cinandra tindaknya srena napa. Thank you.
pucet petrito naliko semono calon temanten kakung Dayuwang Druna dening Arjuna Patih Sengkuni pinanti manjing pepengkeran linukalan busananipun badhe siniraman toya mawar kang wis wayu seminggu katiduk ing siwur tumunten kasiramake pandhita Druna saknalika saking asrepipun dados katisen kadabyang-dabyang. Adelih-delih kathah para pawongan ingkang samya angupakara dhateng pandhita Druna. Tekat-tekat tengginas rampil Arjuna Patih Hari Sengkuni marintah dhateng Poradi supados damel toya benter. Sasampunipun lumok denyang godhok toya siniramake dening pandhita Druna toya umep dadya kagiat anjung-anjung sarwi dhelik-dhelik. Duning batos pandhita Druna angundhamana dhateng Sang Rikana Patih Hari Sengkuni tinarko kinareya gulang-gulang. Toya srep kasrepen kang benter kebenteren. Dangu-dangu dawuh dhateng adinya maringaken salembar anduk katropaking toya panas kinarya sipin wiwit jejangga ngantos dumuging bathuk. Musparipurna denya siram lenggah ana dingklik suku sekawan linurupan seta pandhita Druna arsa paras. Arjuna Patih Hari Sengkuni mus nyandhak lading panyukuran nanging dangu mboten kasah milos dilos dilo kirik kirik pandhita Druna. Dasar pandhita Druna wis dangu mboten siram jamas milo gemblek remane ginunting rada alot sinendhal anjula ginrek kang alis dadya gedhe cilik kang tengen alise gedhe sing kiwa cilik godheke papak lancip sing tengen papak sing kiwa lancip. Awet saking semengkaning manah pandhita Druna sarwi kipas-kipas nguting-nguting sak ngandhaping krana sumusasmita supados angrik tanang brengos. Kanan kering wis risiki amung kantun setengah kaya laler mintok. Cawes ngalewer jenggot maksih wetah. Kanan kering punang pipu wis kawis tinggal lamunan luntung saknalika ngadhep pangilon. Dugi pandhita Druna ngilo kaget mulak dhateng praupanipun piyambak. Mula nangis sesenggruken kaleweran kalasa. Jroning batin sakedhap atebah jaja tampil wentis ngawir kana Patih Hari Sengkuni ngasmitani asa miwiti busana. Awit sanging neparingipun Prabu Duryudana labet saking Syekh Sutresnanipun dhateng pandhita Druna pinaringan talana keprabon dupi kagem sanget anggenipun kagengen. Suku setunggal mboko setunggal manjing jroning talana ngantos dumugi jangga inggiling trana. Mboten estu kagem katopet malih tumunten tinaosan ngampil trana tindhe puspita dening Raden Titraksi kagem sesak amono nyur dedengkul. Tumunten katopet malih dangu-dangu saking utuming penggalih pandhita Druna. Apa ingkang tinepeng kabanting, apa ingkang cedhak kasikut sarwi munyo-munyo sakarsanipun pribadi. Tanggap ngraita Arjuna Patih Sengkuni sanalika manjing jroning sono busono. Ana pethi gedhe kang kagotong ijil saking sono busono dupi kabuka jroning kotak kang ana mung penganggon reyok. Saya seru ditukanipun pandhita Druna. Kata karawan Dewi Gendari sanalika pinaringan busana sak pantese nadyan sesak-sesak binekso. Awit saking panjanging sabuk kaubetaking bangkean ngantos
dumugi sak ngandaping jaja kaya wujude wong kembenan. Denyo miru nyamping rong tebah jembare, denyo nyampingan sak nduring dengkul ingkang tengen ingkang kiwa sak ngandaping polok. Ngagem mantingan kang kalane sak depo mila dupi. Dipun sengkelit ing gigir dumugi sak minggiling gegethok. Mula mboten saged ndangak pandhita Durna mung tumungkul kewawa. Nanging adrih lamun arsa sambat semu kaling semen. Angawir kana patih ayo sengkuni supados nyawisake bubur lan bebenges. Kita gugur patih sengkuni. Nyosake wadah pupuran benges binukak sadaya ketingal wis telas tanono pabedhe. Kang ana mung injet mungging papaning kinangan. Astaning pandhita Durna kinobake wadah injet tumuli kinarya pupuran mira-mira sak driji kandhele. Sareng sampun garing mboten isa ibak mboten bisa. Tumina apa ingkang kadulu kalana idepe kraket lan pelabuhane. Juling datuloyo kang sager gerang poro palungan kang samyo gujeng datang soa balaning pandhita Durna. Singgek ing kendalek busana menawau kawusa kang ana ing pesuranan jawingan tigaya gaca kelangan srati. Raden Dursasana wong agung gedhe marito seneng galugalan gedhe-gedhe dhuwur glombyor-glombyor kakian gajih selawas ora tepung olah raga milos dilos dilo mangsu angin sang Dursasana ora beda kaya sing nyeritake. Patok mandu meripat pendel irung kaya pentul lambene gandul untune dingsul. Gunung panggel geger musu godho manuk weten tekel. Dasar satriya jaya metakil cak penopen duweh ngrewetek. Tutup lan prautane. Yang pinuju hari sumarang seperti Medyose pomarang negari ngasti nobidal saking kasatuyan bandar jumut kinimpil bocah cilik-cilik yang pirang atus dipun keploi dipun tabui buat ntuko kaporono yang tinggalik. Ina mengamang ing wanti sonten peken pitu digawa kabeh. Sadilo mandek lampai sari menakake kaca netrane sing tengen kacane abang sing kiwa ijo lamun nyawang manungsa wujude dadi slewak. Sanggon-gon dicekoki Surna Pinarko jelangas asa bebegak. Yen pinuju marang sebo para priya mboten kenging padha ningali kenging namungka wanita lamun setingal kaliyah saking ketebian. Saknalika bangun tubuh pasal bubar. Lenggah malang kadak sikile dek bulune gedhe-gedhe saratane mbubuti wuluning tangkaan. Palenggane sang Dursasana tundha sekawan ngandhap piyambak blabak tinumpangan kosa baka tinumpangan kosa pasir. Minggil piyambak balu drabet ing pangangkah supaya ketingane gra sanging ketebian kang denimba.
panenggak Pandhawa sang Joko Sena mung beda tandrane. Yen Raden Bratasena ngergantang nyayah prayet ning kewuh ngemeng kula lintang dina sekian waktu kuwi ngapa nang yen sang Dursasana kaya lintang Joko Belek. Kanu denyo lenggan buat ingkang paman ayo sungguh mantap saking siji bentar sakola merbeki kaliya wampai. Putra Patukeng Banjar Jundut Ponario Dursasana sampun satawis tenggoeng pesuwanan Jawi ngentosi rawujengan niko paman Sengkuni.
Kados pundi paman, mbok menawi wonten parentah dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang mantar jenengan dika paman Sengkundi tumunten babar ingkang sejati kula nedya ngangelungaken dangga nilingaken Karna. Man nyadong dawuh man. Man merto, man mertine man. Kropa tugang terto tilalang nadyan nderek marking stinggil nanging kirang trawoto rabet tebih papan kulo nyadong dawa paman kados pundi paringipun Kanjeng Koko Prabu. Nadyan putra paduka ing bono keling ugi nyadong dawa paman kados pundi paringipun ingkang sinuwun ingkang dumawuh. Tidak ada nadyan iki putra wadirwa gati sabut jago tinggodok iki si papan lah dak teko nyadong dawa paman kados pundi tibari pun kaji Koko Prabu jenis jono penawi ke ikan dari ngekatam gerasi ke paman lagi jadi maaf nyadong dawa kados pundi tibari pun Koko Prabu. Kum larase gulir ya paning. Kowe iki ponak aku ya wis suwe. Oleh dadi ponak aku ning saben kowe tlatu kuwi luwung aku ora nyawang praupamu. Saben sak kecap kala menjing mule munggah mudun kliwat ping 10 apa ning. Kewan kiriwo kini apa pati pak punya dok tahu pak kata seperti tiba bukan tiba berapa pak bagi kau dari kata bukan tahu lagi cari pak bukan seperti pak ya wes ngor ngok no lah ora perlu wes aku naga agak najar lo ibu terus macam kau mang atas pun tiba ni pun kan tinggi gogogogogog enggak sedulur turu tunggal saajang mangan tunggal sampeyane kwalik. Kemputra batang ale budhong. Nyedhi ngadep kono. Mbok warga kaya ngapa dadi luwe. Mboten kuat lah kula ngampet guyu. Kayak dilah ya di sekolah ke. Ora iso basa, ora tau cetha. Nek mung gagas sak jroning batin, kuwi iso bocah-bocah niku yen mung kelakon ajeng ndek bojo, yen nglamar bojone pripun apa ngerti. Ngira semu nekat. Mangke niku. Wes, tunggu yo. Nggih, bojo. Wes. Suwo, tunggu yo. Nggih, suwo. Pancen kowe iki tuman wonge wis dilagian guyu wis ta. Aja meneh kok sing jeneng ana kantane aku iki tau ora kowe tetenguk dhewe kekel kok lha nggih lho kok langge. Dikurangi nek seneng guyu. Nggih. Ya pripun meleh yang pun lakak lakon lagian jadi wanci nelai di kawa mati dan itu mampresan nih keng putra durmo kati nih kan sepi kaya wang loro untu kaki kipat kakak Durjana nih tapi Durjana Durjana nih maling. Aku maling ora-ora tak bojone Darma Gati. Wah, terus si Momono, kakakne jenenge Dursasana, Dursa Dijonjono, Dijono iki maling ora tata iblis lanat. Ki bab justru dipat bali modal ati kok ora bubar iki dawuh jasa kat kemar sekuri bab.
Kulo ge nyadeng wadawu. Wadawu. Kados pundi kanjeng gogo babak ngri bener tong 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 tong. Kuwi meneres ning ajaran ngene. Renata Bonang Kleru nyuthuk bener di suarane kaya ngono mau. Salah itu sing mati ngguna kleru nekat dituthuk. Tutunggane bukan lagi duduk. Aduh, cabang bayi. Aduh, anak butuh gojo turun. Dia anak cakri kaya ngene. Iki bocah loro niki pun jejer, rupane pun kaya petoro tingkoro bolare bola dipatani. Mung nika tunggu lawang sila metangkep yen cangkro niku. Tunggu lawang sapi. Nyuwun sabar Gusti, nyuwun sabar. Wes dangguyung nggih suwo. Wes ngrene sing nggo awas. Tak sentek kupinge kok men. Ora priduli nom tuwa. Anggere nggo tak sentek men. Apa kon meneng ya meneng. Meneng aja wae ra ila-ila. Guneman iki sing sak perlune wae. Ukuran rembug ora ning gunane. Wong iki becik meneng ora meneng kaya aku kuwi gong saupamane. Nah gadek ramune tenan kokan gunem gunane apa siji kokan gunem loro kokan kodak telu kokan guyu ki wong kepaung ora ning gunane cara aku iki becik meneng ora meneng oh trimis malah kowe ngono dadi ora kabeh wae ngger anakku Sata Kurawa Dursasana Durmagati Durprakempa Durpratika Durkailut apa jenenge Durkailut apa enten niku apa yang niku pengen guyu tapi nah mboten pripun to ngarepunane niku jenenge lali Kartawarma Kartorja Kartajaya Kartadidong Kurawa jenenge didong Kira kurawa sambertelo Mbah zaman men marak ngguyu wong tuwa ora kena diguku guneman sing napa mesine mawon men saniki wong adulan ciping panggraita wah kebatinan mawon kan ngene sikane napa lho wong juarae niku sing ora ngerti drani mung gedulan tok lho nijane nggih lho wong nggih lha niki ampun jeneng wong gedul ya mboten pun guru dek ben-ben gedul ndablek waduh Durmagati lila badoba bad Titraksa titraksi titra dharma titra dharmi pun kira-kira guyu kurang bawa jenenge dharmi lho oh nara kurawa main jatin dan niku kurawa sing ini ngajak burmano tuh pun man sareh pun bisa niki mawon mawon binting malam binti bintong man sangat-sangat panjuan gua datang kesini dengaran gak bisi-bisi kaya ya pun dan si dirimbok itu nopo perune ngatin mawon ya budaya lho terbukti ora ngajak lan tipeng panggraita geneman apa sak perlune to nggih ya budal lho teng pundi lho sak karemu jane sinten ya sak karemu tak jujuk lho kok jenenge mutra resa lho niku tukang ngileke banyu lho jenenge kulo lho loro lan siji lho timplok tanpa dimamah lho kok jenenge lho patok wong mati lho entuk jeneng gelu marbat gede keluru itu jadi turu apa turu elu saya aku orang tahu kurang ngetah kembung turu elu ini lah apa itu
ngerti ini kita buat ngerti ini marmut gede ini kan si sugara ini kan jenak turu welu ngomong turu welu kok turu welu ya rupi lagi men lulah ya lulah ya kleru tak perlu marmut gede ini terlalu ini kok bener nak turu welu ini keren tuh men kengin kulu pame aku baso dia basane isen isen malu mulu malu malu entuk dene ngelu lho kowe iki ngejake wong parian ya wah dan wong ndablek tenan kowe jenenge pirang-pirang dina ya tetep lemu wong nek ndablek ya lah mboten ndablek nggih ngenes dhewe pripun kowe iki napa niki sing dirembuk mawon napa orang ngerti orang buatan orang ngerti ya wes kok lu ngotot aku belum dong negara ngerti no Arab duwe gawe mantu aku saja ya matur won man panjang babon joko gede ini aku tuntang di mantu ade tidak gak ngger lu sinten menopat di kulapan kartuan lo kan itu nah, nopo udah ada mau gula bat gua cek kematian loh temanten mau kematian loh lagi gua baca cek kematian tuh kematian bat tutu ile loh udah sicet kok nopo gua sing ngatin cek ganten ganten ini dinangan dinang gak tadi mantennya orang liya kejoba mong wakne gunde ya kuwi kakang pandita druna paket iki untuku gigal siji ya kan entuk cah pundi man entuk bocah Lesanpura putrane Prabu Setyajid Dewi Satyabumo. Wah, lain tok buyute ngoten niku. Kaplek pringkilan. Wis tuwek petakilan. Kaplek diparut. Wis tuwek gak nyebut yo napa Pandita Drudha niku. Kaplek diresi-resi sih. Diresi-resi. Ya kaplek dire-dire wis tuwang kaya diladang-ladang ora nyebut anake gedene semene lah dipikir swatama meneng wae kowe ya le ih bondates mlopo raden waton bapak saged panjang yuswanipun lah ya ngono ora perlu bapak nene kok niko do pratin men dawa umure semane iki arek apa lah wis ora krasa enak tuh ora bisa penak sesep nang sena omong karo aku kalah tabah aku kuwi ambek isih enom kok tak pekoso wani kesenengan aku kudu omong manuk kutut wis becan kentel dite klobot ngowoke manuk kutut wis wong kuwi kesenengan aku bapakmu sih pengen neko-neko ya sepan yang ditawa umure nih gua jangan lu gua mau kaya lu itu kan lesan pulau bakal jauh bapakmu yang ngeluk weneng riko dipun palang ono malumpat dipun dadu ngomedet lu tetep badin derek lu kok malu badi semerep alang ujuri pun bapak lu tadi mantan mah disana malah ngujur aduh apa ntar jawab terus lumak-lumak kalau isin kalau besok ngundelan lo kampuh ya ya mantan itu agar ngabekti ngabekti bapaknya keliru anak keliru apa ya sini kato orang-orangnya bapakmu nesu lo ngaku sing tanggung waduh ini orang tanam-nam do meri terus kare sumut ngelek kok saya neko-neko hanya mengkarping wong
kabeh wong yen dujo karek kekepet ya sar neko-neko. Waduh besok daramene ya. Kakung dadi manten, manten putri miyos sangka dalem gedhe, manten kakung wis ana topengan jumeneng. Kacang kawak dhewe kawak nganggo pacar kutur wong liya dadi sedulur. Didawuhi lungguh ana ndopo. Anggere wong nggambar kok kadowan. Mung yen enten sing takon njing awake dhewe lemah suli pripun man. Nggih, kudangane paman kerep dawuh kaya Bara Kamajaya arep tari rate. Nggih putrine kaya tari rate. Apa ya tari rate iki dawuh karo Bara otak-otak uga. Lemarang iki mboten meri men pripun kaya mboten niku. Mante punah kula niku pas dicek dadi semoni wae. Padahal iki sing tuwa kaya mboten niku nggih pun ajeng ngedan kok men. Tak ngomong tak ngalas ora dadi ngopo. Aja mumpung ngereng kepadet ya men kae ning kowe aja. Mboten mulai iki to man, kowe iki aja ya nggih. Kowe kuwi satriya dasare pangeran sepuh ora kekurangan apa-apa aja ngawur tumindakmu. Kowe iki aja yen ana bocah ayu ora perlu tok pikir wenehno aku ayo. Oh ngono to. Oh lha kok jebul padha wae. Muke pun gampil yen to wis rendu-rendu. Ajeng niki pripun iki, Mas? Kabeh Kurawa kadawan derek teng lesan pura. Wah, ngiring manten, nggih, manut mawon. Nunggu perintah-perintah mangkat. Teng kyaine durung numpak nopo? Kabeh sing tak taosake Wuninga ditampik gajah ora kersa. Jaran ora kersa. Numpak rak kejoli dianggep aku ngelulu padake wong mati lah iki kepiye penake tumpake apa kepalnya kakang Druna tumpakan mau bisane rindik dari kate amung cukup sarana sasmitaning semu. Wah kosong apa menggamu dalam bengawal maka sakut numpak bau wih metu daratan kok ngerangkep. Iyo terima kasih, penuh apa bisa nih manten ketok tetap mangkat. Lea lea pagi keluar dari kak. Iyo si kakak kakakku dari kiri jika di kopi di rumah kaki. Gua cepet meraki, itu sakit batok suka. Yo si Tiopo, ingin beli kau ikan minas dan tumpaan bau. Yo manten, kali. Yo, suruh apa? Ingin dipentumpai. Ler. Melati ko. Nah ya bagus. Kalau apa? Engkang kanggis dian tumpaan. Ler. Melah sekal batu. Papa. Pirantus berapa yang kanggis dian tumpaan. Ler. Kangsal lalalal. Loh. Kangsal. Lagi kansal lalalala. Loh kansal menawa lagi lalalala. Supaya sekitar terus sakit rindik meniko pada sakit nupeh kemawon. Pun tumpahkan nupeh dipun geret setunggal-setunggal gentosan. Mangga sakit rindik sakit likat meniko atur hambo datang kakak di sosok. Menawi persoalan meniko sakit dipun jahat. Lewang kegleng lagi. Manten kok numpak upeh kula kenging kenging susul man ngapa wi susul usul lah menawi sanget manggih kula parjogi sanget bagus nah iki sok tenan iki iki cilik orae mentes umure diteraksi iki tinemunom ning penemune malah ngungkuli sing tuwa ngono betasane iki taruna ngungkuli bapa nyapa man nyapa lah iya apa tumpakanipun bapak dengan ini pun mantan datang lisan mbur mbur lisan pura ini pun merayap numpak sing kira-kira jom bebayani lho le buatan man buatan
Ambo pojiyut, mboten liar, mboten ciwot. Lho ciwot, ciwot, lho ciwot, ciwot. Kira-kira numpak apa lelak niku ngaten man ning ada sing mbebayani mboten, mboten. Turu mboten. Waduh ya. Neng bisa dirindek ke bisa dirikat bangkit bangkit man sakan rindek sakan rikrit rikat patut ngetumpaan manten cerap sang sangat man lagi pertingane ada nyepalak kira bucah kowe syukur le citraksi gini kowe iso ngulek ke kamulyane gurumu yo sing tenan ning yo sing bakon bako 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 ning ora mbebayani mboten mboten apa bangsa ning kayu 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 ning ring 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 ke man ring ke apa bangsa ning mas lemas iki tumpakan kekaran meragat man meragat lha apa menika mangke saged numpak tur niki saged dipun ngendhakaken gambar dipun rik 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 kalakan biambak manan manan apa jalan kepang lho mantan tumpake jalan kepang polo mamah we mojare wis ora perlu dirembuk ana kene mengko gampang paringe ngeroko sinuwun piye niku sir kula paryogi mantan jelas pantes kangge pasugatan beksa kuda lumping man ora tata ya ora manten gak kon kuda lumping uluk aswapomo wonten pundi kuing kena dawa dawa no sawetara wadya penderek marang lisan puro oleh mundawa ke pienggir ih namung derekan untapakan tindak ing temanten upamana sing takon mantene sopo ih prayogi kulakan penaan kulo kemawon bapak niki diaku ponakane kajengipun mangke mindak saru lamun dipun piringaken ing akata tumuli metu anja pondang wadya kula mundore sang aswadama mundore sang yo dan tubuh salutan terjadi panyoko kemuliaan asri sampun boten badhe krunden tambah nisono aku ngras pantes dadi cucuk ing baris kang sarta tumuli nembang tengoro kalau nak londri boten lang dateng mesti kong istu agen dawa enjeng buddha kumo pakai magrasino kanpo posmo opro pusanan niro
Balasarya Lodaya Sopeng Tanidarsa Madangi Tetetok Melop-melop Paneng Soputak Eng Uker Marabak Bang Sumirat Peng Soteng Suryo Mekolan Gunung-gunung Pintang Pawadya Bawa Sura ambal-ambalan bende munyo mangungkung Gong magu gongso tetek kaya butula Lamun tinandra rebut gantang Oh, my God.
Apa buku mati dawak dikenek lan kusir kang wasaliko pedandan kaya dewa yo sinasmitan sang kusirane blake sambuk yen cecep kaya teja mentelung kaya kluwung uta sinengkrek sarengan bengingeh buntut ndalentar suku mebruk antol mantol sampai kan opo Thank you.
Sri tiningalan lampeng kang Pawadya Balakuswa saking nagari Hastina ingkang pinindian dening Sang Dursasana nalika pamadyaning alun-alun kang janma wiyat panempa wilangan nganti kaya sulung arebut marga tatanana kang tarup wara saduru-duru agolong-golong busananing kang wadya ingkang putih kaya kuntulan nebo ingkang kuning kaya podang rerapon ingkang langking kaya dandanganing pasidan ingkang abrit kaya giri pawoko giri gunung pawoko geni pindwarga kawalagar nalika semono prapon jawine ngrangka dadya kangge lampahing baris arana kasaputing dalu sini kegeng marga ing maksana nan gentes kang cinarita ingkang ana pradaning yaksa dhetongka wastane alain pendalu pan kendhat denyanggung angembong bujaning penganten Oh, my God.
gempalaning carita prak ginawe adoh doh ginawe prak ingkang ana prajaning yaksa dedhongko wastane wah punika ingkang ana negara Dwara Kawestri negara Dwara Kawestri sasamining praja yaksa tansah kajen keringan dening sasamining Narendra yaksa panyapa sembar jajane gedhe bawane sinten teng kenrengganing kono basa namane basa nama kekasih punika ingkang dedhuluk Prabu Kresna Pujangga ingkang dedhuluk Prabu Kresna Pujangga kita inggih kang paes aksasa sarira gumaluhur pindha perkata Alekmo denudal numpang pamidangan kanan kiring ing wingking alembe dumugi nduring waditang mulaning sarira riya kaya ron lopo kang tuwuh timbang ing adoko netra kaya baskara grana kaya tanding baita tutuk menga kaya guwa untuk mengis gulap kaya graje wajo ngisis yung kanan kiring sak depo depo dawane untuk mengerksa soyan petak kaya gelap yen mahing kaya gelunduk patalito nujuri sajugo sangopo mios telenggana munganing pandapi wewangunan ngergemeng kemul bodot sinunggah ingin kapal yang ayun kuhupunikwa bikin asih asipat arah seksi awas tomban tantiko pergi mbantan dikor dia jadupeh asipat ala seksi tegese buta wadon nanging kasarenan guno kasantikan jaya kawijayan bila kinasih sang ngopo kalau ngomos gede lelabuane ulino dadi dutaning ngopo ngelar jajan lupak papaning mengsah nyengkala rojo bodai jentang puluhan kasare bangkit ngambak nirgantoro ingkang kapaling mingking sang mantri pangarso patih masih sanding bojo ingin ngawas torkyono patih suro keseri Patih Suro Keseri gede-gede dhuwur sarwa santosa terus lantang tekani dasar ajrih lahir patos denyo sungkem sang noto yakso mula tansah pinitados anyepeng tantang pengalum-aluming projo sinambungan swaning prabdi wadya manungsa sasa patingak berjuak madyaning alun-alun akeh para wadya raksasa kang samya gladen pang
umbul waktu hilang sak gerdur gede ini ketap-ketap tinampan paduk pur jadi swalang-walang ono saleneh kang sumping-ping sedapur ono kang sabuk ulanang agegelang uloling ono saleneh kang sogok-sogok untung nangguling-gis pating kero, pating keren suaranya yang kelupo terlalu nanti kaya kerakabat patali tingman pisang yak cendro denyol lenggan tangutan keparangan nanti kula beting mangke dalek ketaman punjono popo punjono tegesis dan popo sang nopo gerak kasmaran Kandrung lan rojo putri Sampuro putra putri ning Prabu Satyajit ingkang sesilih Hewistyo Bumo bila tenyelan kan tangutan keparangan nandiko lamun tumungwa tebah jodrian tumungkula tampe wentis anggung netumang andal ming tandrane kaya nandang ponen Palan jenira diwom teninggalin penggalih sang yak sendro mulat Suwani ngemban tanti kawa diadu ingawi Keruak selina ketake toko mangkono kaya geluduk Ijilingkan sabdo kemeniko Ban, abing kodi, anti kodi Untung kemeniko yang kena jauh Odo kapare ngayun suwan monowika timban Oh, no, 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 sedeng narendro yakso laku almalaleng engkang kambe omangah angwisisyun metu prabowolesyo Pakam po kuro mawalikan Kuro mawalikan Meritunan ning lawan Tidang koro rudro mas patik rojo diwaku ban tandiko werdi
kalau non, wonten tangan di kau yang tengah dahu, yang yak sendro nimbaling tengah di wonten di kau di kau non. Mereka kimban tutup nonggon mundungeng dek wingi sore. Basan dengan tikoyo pedet sewan do memangsan. Pangucap mung ibarate kaya jenang dodol tumibeng wedi nadyan legi rasane nanging ana lidah kutuntung ngeres tumuli padut nanggonmu carita ndak midhangetake kang tetela. Duh jeng Yak Sendro jimat sesembahan inggih punden ku namung paduka. Wonten kantune atur miwah titaling pangucap si guking tata krami diagung panaksama paduka jeng Yak Sendro. Iya mban moro tumuli matura ana luput mundak ngapura. Menapa wis sabtu hari etanging kalenggan punika mopo to sababipun dene Gusti kula jeng Yak Sendro menawi rahina mboten kepareng nadah menawing wanti ratri mboten kober sare katina namung tansah neto mangandal ming sarta neneng kengang langan uya sing pangandika ngantos mboten saged dipun raosaken menapa to keparenging penggalih dene mekaten sinuwun. Menawi kang winedhar ngakatah tuwonten kababaran ingkang sedati ingkang dipun cantika werti nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Ban nadyanake abdi kuing negara dwara kawestring kang pinangku jenggote sakebal bengosi langing tak rasa ra genep loro ingkang wajib nampani ora weting ati ku coba mung kowe mbantan dikordi sewu-sewu ngaturaken genging panuwun dene kapten genging kapitadosan paduka jeng Yak Sendro dateng ing ngabdi pun cantika werdi nalika jeneng ingsun kepengin kawibawan mung cukup tak seranani ngelar jajan ngrupak papaning mengsah nalika jeneng ingsun kepengin numpuk brana picis bisa tinuku sarana geminastiti nalika jeneng ingsun kepengin pasudiran kaprawiran amung bisa dilakoni sarana sekung samadhi kang sarta yoga brata olah raga anane tripandurajrone sira ngadhep ana pangarepan ingsun saklimah ora ngunandika jeneng ingsun namung tansah kengetan pasupenan ingkang wis tak sandang pitung dina kepungkur tuming kelungguhan iki. Ya, nggih Gusti kula ingkang sinuwun. Pasupenan menapa tumunten kababarna dhateng ing ngabdi punten tika werdi? Lan jroning jeneng ing Sunendra ana pagulingan. Rumangsaku kaya ngantik alam liyep layap pingaluyup. Ambabar pasupenan ing negara dwara kawestri kene ketekan wanudya maksih kenya ndak tangu prasaja yen tongaku raja putri lesan pura putran ning Prabu Setyajid ingkang asesilih Dewi Setyabuma. Mursi tak tang mawantu-wantu dheweke matur prasaja nggone sowan marang negara dwara kawestri labet kepingin suwita marang jeneng ingsun. Saknalika rubuh bebetenging asmara tresna paswitaning
Dewi Setyabumo tak tompo malah ora dadi abdi jroning pasupenan kaya wis tak pundhut garwa. Tamban ojong tamban cindhe tak gendong nyemot tak gawa marang pagulingan. Krikah aku wungu saka nindra Setyabumo ora ana kang ana kucing putih nyakari dodo. Ban arabekno aku ban sabubare ku nganti sprene rasa ning atiku kaya wujude wong ngengreng kenganglangan bingung pilunglungan tambo-tambo ingkang tak tindakake. Ipo bakal kaya ngopo engkane atiku yento jeneng ingsun durung kelakon pola krama dalan Dewi Setyabumo. Mana talah Gusti kula njeng Yaksendra kliyane kula munjak atur ngersa paduka. Bila Pawatitah menika sampun nampi pepatuh saking dewa. Para widodari namung kenging winengku dening para Jawata menawi satriya kedah dhaup lan putri. Aning paduka menika raksasa adilipun kedah angayunaken sabangsaning raseksi. Mula ngantos dening penggalih paduka wau tumunten aja katindakaken ibu-ibu dibenduning Jawata ingkang kumanduk paduka ndang Yaksendra. Lan paugramu kang mangkono mau ramaton jalaran ya akeh dudu para dewa kang duwe bojo widodari labet sangka gedhening kasutapane temah katarima entuk triman widodari. Mongko Dewi Setyabumo iku amung lamak ing menungsa lumrah yen aku wurung dhaup lan Setyabumo tak entengake pati kumban. Cara apa ingkang kudu tak gunakake bisane Setyabumo tak boyong marang negara Dwara Kawestri. Cuman kahanggro susumbar lindu bumi kondo marodo kumpur katok mopan jelit ilu membak penyu kumambang tambang Tuhan Wisnu Batara arsa ngelebur bumi. Kados sinendhal kalau sing manah ingkang abdi pun cantik werdi. Dosa menapa ingkang kula sandang menawi ngantos kula mboten saged minangkani pamundhut paduka njeng Yaksendra labet sampun tuwuh anggen kula nedha kekucaing Narpati. Mangke menawi kula lamar sarana aris tete lombot dipun parengaken Derpaduka sipat raksasa. Satunggaling lampah kula mung kepengin nindakaken. Nindakaken tulika lampah tidra ndusta Dewi Setyabumo saking negari Lisanpura badhe kunjung ing ngarsa paduka njeng Yaksendra. Bagus. Ya iku ingkang par-par yen titilo sira entuk gawe tumuli mboyong Dewi Setyabumo. Yen wis kepengin duwe bojo milya buta ngendi aku ingkang saguh minangkani. Ora ucara kaul saka gedhening labuhmu besok padumu tak kicing emas tan dikawerti. Namung pangestu paduka ingkang kula sinuwun. Mugi-mugi saged tumuntun nedhaing karya. Menawi pangestu paduka ingkang kula pundi saged andhalaria mboyong Dewi Setyabumo kunjuk ing ngarsa paduka njeng Yaksendra. Lelungsen tak bakal pangestu kumarang kowe diyaki kowe budhal dina iki mbah.
kulok lo kulon tempen diku yang tengah jauh bahwa kemulia jok lo wakil sosok tangan kantor laku opakar yang ingin jelak jawab prosok timbalan kosilan matal pasilan anggiris waning prosok yang samnya kantor lampak Jakso Puro Rupo itu kembali Ngertono patih suro keseri bos patung janing prososo kang samyang gantung laku gandawa ketimbalan ing sang yak sendro kuku pengmanah denyo minggaing panda piagung denyo netepake jamang anggung pinekso Soso menenang mangreh korok soso patang pemantap dan samyang kantor lampah laku neko yang tengah wasto ditioko palebdo kali telah lampai karuya karuya lembiani cumangka sukune pandirangan netrani lamun tinandrawanan ing dijogolo pragalbo saya sembodo lir praboto siwi mudal madul kang rambut datan tinoto adamang mas blebean metro lir suryo kembar krono kaya tanding tau kutuk mangap lir kutoko wadah mingis kumilap kaya parang turi mingis mingis kumembeng kaya amawa wiso kutek wasimbar jojo palawangan miwit sangking jejonggo dimuging higil sariane tanula ingkang ngetah labet danya wis tuwa Raden Pang pinupuh binindi tinepuling miwah ketaman golok pedang untrang godo lan sapa padane palandine awit saking
ngantosin balung leteng kulit botenan jalari dados repaing sang prabu marmani bungkinasih dening sang Yakendra sakitonine soning pangurahan sawi ambuka ulaming pidang mendangan sakoncor wange yo pinrepekan ning sang kapate suke serike mingkas tinggil laju ning prantapi agung hade ngawet ro anggung naketake teko mangkono pangudyas maraning dewa sang Yakendra lamun po dereng kuwi dereng lisan sedeng Narendra yaksa aku kenal maleng bingkang kambiro marangah langah pangisis yung metu Prabowo lesus lerbakam po kuro mawali an Tidang korudra mas pati rojo diwakur sosok kangang gantung lagu rodo kewran jenengmu sopo pangkatmu opo kau nok nami kulo pun pralep dorumin Sri Nugro kulo pinaringan pangkat tumenggung Bupati ning reksoso winenang mangreh wadya reksoso sekawan pemancar kau lok non kuwi biyen telukan saka ngendi inggih kula telukan saking
negari Simbar kemloko lok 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 lon. Kepriye munggo prasetyamu suwiteng ratu lamung tansah nyadong dawuh menapa ingkang nedya kaparentahaken wasan remuk kinarya sesawur putung minangka bebalang menawi wonten parentah paduka Kanjeng Sinuwun nama sampun trep jer kula sampun tuwuk nedha kekucaing negari Dwara Kawestri kula lok non bagus dinaiki kowe tak kongkon nemanuki lakune mbantan tikawerti marang negara Lisan Pura yen atuh cedhak ana yen cedhak ana yen awan kowe bariso pendem yen bengi bariso kender yen nganti kowe krungu payo payo ing Lisan Purana wong alok maling kecekel katondo mbantan digawerti ingkang kepikut aja dadak nganggo tata Lisan Pura digawe karang abang nanging yen Lisan Pura mung ana wong alok alok maling maling ora kepikut tegese dan digawerti entuk gawe kowe sak kanca ruwangmu bali marang negara Dwara Kawestri kabeh tak paringi ganjaran sak murwate kang trep kalawan gedhe cilik ing lelabuhamu wedine babi gerata istagol jotakon dusom kang pangkatmu dhuwur tak lorot kang pangkate cendhek tak copot kang isih magang tak owahi cagak ing mestakamu nugra ingkang dumawah ing kula dene kapten dawuh paduka Jeng Yaksendra prastawa timbalan paduka kelaring mangke ngadipun pralebda nyuwun pamit pejaya ora pak kon mati nanging pak kon pinter lelung sendak bakali pangestu kumarang kowe diage budal ora arjo laku ing dalan Thank you.
Jabotolo Warpan Driteng Turangga Mesti Berkata Engkan Wajalayo Sampe Tolongkan ku buddha soko negara juara kawestri onon detalan kepeduk barisan gede nyerangap tumbak kaya jati ngarang mekar payunge kaya jamur parat iki barisan soko ngendilan sopo tetindim Sentono ya kawula negara Ngastina pangkat wadananing tuwa buru jenengku Bambang Aswatama ayo kowe sapa wadananing tuwa buru kowe wong pengarepe wong bebedak germa kowe ya panten dasar nyoto jenengmu sapa kowe saka negara Dwara Kawestri Adining Prabu Kresna Pujangga pangkatku Tumenggung jenengku Tumenggung Dik Seksa. Lho, ngguyu ora jenengku. Nyolawati lakumu semu nyelandri bakal marang ngendi? Muh redep cetakon perluku kuwi perkara pribadi. Kawurana iki wewengkon negara Hastina bumi padha duwene aku ya dilairke tumpang bumi mengkono uga sireku paeman krana betik aja tuwuh dardah wekasan dadi pasulayan kowe wae sak kancor wangmu nyimpang dalan lho kan kene kon bali ngira ngopo kang tak upaya merang cakat aku wanti-wanti Gusti Kunjeng Yaksendra Prabu Kresna Bujangga sapa kang ngalang-alangi lakuku mbah ora idep apa wong gedhe wong cilik tetep dadi mungsuhe tumenggung tek-tek sop Pakon tak abai kowe sapa kowe sumbar nanti kaya wani-wani ondilat wesi abang ngermuk wesi geligen oh kemaju siji maju sak kancane ora wani aku ndur sangkah banget para ngarsa krasa tangan kaning-kaning Thank you.
kumawar mangawur awur-awuran antaran ning ajure pangapura bangsa tetep kaca putra pandriteng rongge kirkata engkang dwaja layu sepe tabuh kentongan jebel menungso irunge nganti kaya tegesan serutu. Mas Andika sampun sawiyah-sawiyah karo ambo. Wah, kawi. Ambo denggelmu. Alatan porpo aku no negaraku pangkatku maiso pecah. Ayo menunggu uang projo bupati kok dipasak dikencang uang sak gedong. Mbok ora idep ora takon pangkatmu jenengmu sapa le ha? Le jenengmu sapa? Lho. Le. Watu bocah. Ngadep iso ndekok. Oh, wis lanet. Pak Dora pancen kowe kan ora tak wangsuli. Marak aku ya gumun karo kowe. Tarane ngingu lele jebul ilat ta iki. Lho. Ndakmu dhewe calon kaya ula, kaya ilating wong. Mesthi kok ngarap sing ana njero parat. Jenengmu sapa le? Pres-pres bloko suto tanpa tedeng aling-aling jeneng kowe ana semene. Loh, piro kowe? Piro? Lah ya piro? Loro. Uting parat. Ngaku siji-siji pecus, Bang. Mosok to jeneng sapa? Bapakku apa jeneng sangka ibuku? Apa jenenge dhewe-dhewe? Bapakmu ya maringi jeneng, ibumu maringi jeneng ngono. Jeneng sangka ibumu, buku kuwi loro. Ibu resmi karo ibu tiri. Wah, ora ngajar nguyu dibungkem pat. Nganti kebon orang-orang. Saka ibumu kualon kuwi jenenge sapa? Ibuku kualon iki ana loro. Jenenge sing siji lor dalan ning saiki wis ora. Sing siji tandalan saiki ya ora. Lah sing ngendi ta kuwi? Bocah ada. Pengen jantran.
wong edan warisan iki. Jan jenengmu sing asli sapa jenengmu? Dene kuwi sithik yen ngandakno mengko ora wurunga kuwi weruh jenengku mung arep pasang guna desdi. Jambang bae. Wis tak meleki adrat ngopo. Usaha duning badan ora ning sing kena dikukup. Mbak ngono aku ku ndek pekingan lho ning taunan. Lho, pekingan apa? Edan ayan bambu. Tambah siji jane kodlok. Jenengku tumenggung panyebit kulit pamutung balung pambedah tadah. Yen tondrasta piye kuwi? Ya kurmangsi tak sok wesok kur ngono wae, ora ngopo-opo. Wes apa, Mas? Loh, hus. Mas, piye? Pangeran Sepuh niku ora mesti nusadring Banjar Junut kekasih Raden Dursasana aku. Raden Dursasana kuwi awake to. Lho awake. Ya kabeh iki wit irung tekan sikil kok ora awake tok. Lah, kowe bali oleh. Nyang ndi? Lho, lha omahmu ngendi? Terno ngono. Lho, kok ngetrepe piye? Aja ngono, ora ngus parampunge gawe dhewe sak nggon-nggon kuwi ya. Kowe tak dongi perapatan kene. Sabar gelap. Ora toto. Aku kudu ora iki kok kowe. Maduk manuk wene lalake entuk dening kelas. Nar putol kremes-kremes. Nyang esuk. Rampung dun wis sak nggon-nggon. Sapa kowe? Wah, yo mosdar napa kok kowe? Aja ngono, Mas. Lho, aja ngono to. Saya ini sepatunya saya beri nggon kue kok. Terus si memondo yang asal kapan? Wah bengok jangan orang apa aku kalau tanpa rupa ya anak yang uang tak pandang tadian kayak ini kan pamane wong keblok orang bakal tangan si jimuni mesti tangan loro barang apa-apa aku wis entek nyetok guang kaya kucing ya. Kapan? Lho mana? Oh, kok mau biar ya, aku naik tau ke jauh gue. Gila nih. Gila nih, mau bacon. Lula pengas ini kok jadi. Pengas ya larnang ini kok jadi. Lagane kemayu. Kayak ngarit kurang aja. Karena nggak kemayu. Wah, mencap jabang bayu. Oh, diangkut. Yo, balik. Ternong. Kewangan itu nawani. Bener kekitan di lapangan itu memanjakan diri barat. Yo, ini sudah jadi ngopo panjen watak iki yo ora mrucut saka katurangan. Titik detekmu kulitamu. Kuwi aji pengayelan ana ngarep. Ayo ngene. Aduh arep karo wong sajak nyawang sajak ora ngono iki. Jroning batinmu wis kaya kawat ya kok. Ora semuti siji. Ora didengkek kebo. Wis ora gelem saiki ora gelem. Loh wani karo aku. Lho. Dene wis biyen aku wani karo kowe. Kapan? Lah. Kowe nek wani. Jangono seksine uga lho. Ku salah sak sen 20 arep selak uga sing meroh lho. Ah, mboyo disamberte lho tak nek dapethuk karo kowe. Tak buandani spoto tungkep bumi langit tenan kok. Jangono.
njogros ngenteni aku. Kapan? Ono berkuto aku. Wani ugar aku ya. Murung tau krungu kon ganggu ta. Kondangmu ki apa? Lho, moka murung tau krungu kondangku. Lah ya apa? Pinter ngilang. Lho lah, dipangae munan yen ngono. Ning ilange kala mangsa. Piye? Ya ngilang wong omah reneng aku ageng ngilang. Kuwi jenenge curiga janggalmu. Wawe njaluk tak iris kaya buncis, tak rajang kaya brambang. Parian lho. Nusuk parian. Lakon tak ulo-ulo cendak kowe. Dawa, nyenge cendak kok. Lena pangendamu. Serimpung sikilmu bondo tanganmu. Tengkek gegermu tekak gulmu. Jewer kupengmu, tapuk paupamu, kodokmu, colok meripatmu, pites irungmu. Jiwit lambungmu tak rompal untungmu, keteli sandangamu tak pek duitmu, ningkak bujomu, piye. Singkari dewi mak celekit lho, neng, ngewke rembukan ojo bukara siji kwe. Cilik driji gede gulu, tato aneh kandang. Wis tok kanting patimu kuwani karo aku lulu aja meneh siji tak anane. Ayo krek lampet brungkat gembolo. Kimpul. Gembolo raning sing ning gembolo. Ora rane aku mundur sapetak lin lopang endamu kelakon kokop getihmu. Kaya buta. Ngokop untuk loro ibu ngokop bro. Yo kraton tak untangan tingke we tekak setutul ke kemis we lulu nekak itu nginep petang dino to mas ya marung tekak aku ini betul tekak ini lia-liannya. Yo nekak aku tak mapan legani ngatiku lulu tekak ini mata wakil bro. Tentang bengos gembrek-gembrek we. Oh, my God.
Tanya swapa mata tanya pakene podo layu sapa ngaglah tengeng dalan iki Sempana Narendra Ngastina satriya ing tirta tinalang juru paniti sastraning praja kekasih Raden Kartawarma. Ayo ngaku kowe sapa? Patih Surakeseri jeneng. Ori saka negara Dwara Kawestri ayo. Ana ndaeman kono becik aja mbadutake laku yen kowe kepengin slamet uripmu. Wah, sumbarmu. Ora ketu kok padha minggat aja takon dosa kakon tak abadae kowe sak kancam. Rena pangendam sabeke petatang sungguh pandam. Thank you.
kang wonten pengdika ingkang adhaw. Paran Purwadya saka negara Sina awit saking pangestu paduka Raden Sajuga Kewara mboten wonten ingkang sami saring Adilaga. Purwadya saking dwara kawestri bubar mawet salang tunjang ngungsi gesang. Mboten wonten ingkang mangga kulya nandhingi kridaning Gusti Gusti kula Kurawa. Syukur sedhi dumurung yen mengkono aja nganti kadohan laku. Kalawan jengkare Kanjeng Kakang Prabu tumuli ayodaya-daya ginelak lakune supaya tumuli prateng negara Lesanpura. Sika kang bala tumingal Tampung sang melmetali Tuhan Lertatit wilet tengkoto Dayang kong mangun tangit Penjang sang Kacini Itu Dinong ngedali wuwus terus to Surawiyaka Kaya buta sing ngeretil pasti jonggo dendanyo ngambak kaya Timbalan paduka Raden Swawi Raden kula dherekaken Thank you.
ngandikan di Sang Kartawarma sumawana Sang Haswatama Gya Mranata Baris anut wewengkone suwang-suwang sayekti tanana kang tarup warsa juru-juru ladu denya lumaksana jroning cipta tanedya kendel samangsa dereng prapta ndon kang sinedya anenggih nagari Lesanpura sinyeget ingkang dalek lumaksana nahan gentos kang tinarita ingkang ana negara Lesanpura kumesaring driya ketir-ketir kaya randu kintir ing warih